Iya, iya nembang. Kuwi ngopo ki jaloke dibenak-benak ki terus. Seto nek ra mekekek. Hah? Muni piye kowe? Nek ra apa? Nek ra mekekek. Sing arep mekekek sapa? Aku. Waduh. Iki lho nek ra ngene iki to, jari engko ngene iki lho. Oh, ora apa-apa. Sing penting ora mbegagah-mbegagah. Oh, cah wedok kok mbegagah terus. Ra apa-apa sumuk. Edan, cah. Ayo cah kau. Heeh. Cah jawi wetan ki nek omong apane sumuk piye tepas-tepas. Ya engko ngampil kipase ya. Beres. Tak tepasi wae gelem kok aku. Iya. Nek ora ana tepase tak damonane. Oh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula aturaken dhateng para pepundhen pini sepuh mitra kawruh ing sami lenggah wonten ing Kecamatan Grabak dalu menika. Anggenipun sampun ngantos dumugi wanci gara-gara tabuh kalih. Jane ya ora wangun gara-gara kok jam 2 menika janipun ya jam setengah 2 apa jam 1:15. Ewadene wekdalipun blandang nggih mboten dados menapa. Ing wigatos kula sampun kelampahan sowan mundi dawuh timbalanipun panjenenganipun Bapak Camat Bapak Ahmad Jainuddin ingkang sampun kepareng nimbahi dhateng kula sak rombongan. Matur suwun nggih. Mugi-mugi tansah pinayung ana ing karaharjan katentreman niring sambi kula jumbuh kalian menapa panjenengan ngendikaken Bapak Camat bilih mboten dangu malih akses lintas selatan menika badhe dados kados dene kota metropolitan. Margi wontenipun bandara inggih menika Yogyakarta Internasional menika laladan mriki sakmengenipun tertentu badhe saya gayeng, saya rame lan saya kathah ingkang sami yasa papan-papan kangge penginapan lan sak piturutipun hotel, restoran tertentu kathah ing sami mapan wonten ing lintas selatan mriki. Mugi-mugi sedaya pinanggih rancak niring sambikala saged murakapi dhateng sedaya para warga pepundhen meni sepuh ing sami lenggah wonten ing Kecamatan Grabak. Nggih, Grabak mriki. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Semanten ugi kula sak rombongan ugi ngaturaken anggenipun sampun katimbalan sowan lan pinitados nglipur penggalipun para lenggah. Ewadene dumugi sak mangke menika dereng saged paring panglipur ingkang murwat lan jumbuh kalian kersanipun para lenggah kula nyuwun ing samudra pangaksami ing sakalangkung kathah. Jer Petruk menika ngrumaosi namung titah sewantah kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Umpamine wonten Pak ngudaraos ora padha karo dek neng kono. Monggo menika kanthi titah menika mboten ajeg menungsa menika mboten saged sami. Kala mangsa wonten mriku lan wonten mriki benten, wonten mriki kalian wonten mriku mangke benten kula nyuwun mampun sakalangkung kathah. Matur sembah nuwun. Mboten badhe kata-kata atur kula amargi menika sampun dipun bujung dening wekdal. Mila kula nyuwun mahapunten, kula tak nuruti menawi dados dipun aturaken bapak-bapak lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Mengeti dinten kamardikan lan ugi mboten badhe kesupen mengeti Hari Kesaktian Pancasila lan ugi Hari Batik ingkang sampun dipun akoni dening UNESCO minangka dados budaya donya. Ning nong. Aku kok ngelirik medun kok ana tulisan biru. Wah, iki mesti njaluke selendang biru.
kedep tasma aku nyawang biru nyangking nyuwun suwantenipun Mbak Cita monggo. Anyel, ayi piyayi pribumi Purworejo. Daerahmu ngendi, Pak? Kemanukan, Pak. Oh, ngendi? Kemanukan. Gede apa cilik? Kemanukan. Kemanukan. Daerah pundi niku? Lor ya? Bagelen. Bagelen. Oh, berarti ya ngulon meneh nek saka Bagelen. Nggih. Neno. Ya, mangga. Ya. Selendang biru. Ino. Selendang biru. Hamong enake hati. Setiamu kanca-kanca yuk selendang biru. Oh Kyai Bagelen iki suarane ya apik-apik. Bentuke ya apik-apik. Cara mbiyen bapak ngono bentuke ya apik-apik. Tetapana janjimu. Mangga. Serpeke Mas. Janjimu selendang biru. Oh, sing sayo. Kula kapa? Ngopo, Gong? Ki tulungi Tru, aku arep diproses. Lho. Salahmu apa? Aku ki meng nyopot tampar ning katut sak sapine. Aku jenenge kuwi nyolong sapi ora. Ngaku apa tidak? Ngaku, Pak, sapine pun kula balekke. Wah, arep dibreke, Gong. Arep dihubungke karo kanca-kancane. Kijang dua. Waduh, Tru, aku harus dipakai ke kijang. Pakai kijang ora. Sampun, mangke Bagong kula kandharane, Pak. Kok ora wangsulan kok memak ngono. Robot apa wong e? Robot. Kowe iki saka ngendi, Gong? Adus, heeh. Ngerti-ngerti mentas ki dijagani polisi aku. Wo. Bul dilaporke karo tanggaku. Lah ngopo? Ya kuwi mau tampare tak copot ki katut sak sapine. Terus ning nggonamu. Ayo aku ya rumangsa ming katutan to terus tak ingun nang omah ki dilaporke polisi. Ha kowe senengane sok tumindak sing ora sak mestine kok. Aja kaya ngono, rapi, ngono. Wis ora kok. Ha iya. Nang ndi ki, Tru? Kecamatan Grabak. Grabak ora. Grabak Purworejo, Kutoarjo Purworejo. Nah, seneng awake dhewe iso sowan mrene ya, Gong. Ha iya. Men padha iso mresani secara live. Waduh. Ha iya, biasane nek do mesane ning YouTube, saiki secara live. Oh iya.
Iki nganggo gamelan wayange Pak Gatot. Awak dhewe ora dikeparengake mbeta. Oh, nggawa kok mbeta nggawa. Iya. Ya ora apa-apa sok ala mangsa mbok menawa ana sing nimbali sak wayang gamelane kuwi pancen rada mathuk. Iya. Ning upama diparingi gamelan wayang ngene iki ya ora masalah. Ha iya. Wong apik-apik gamelane wayange ya apik-apik. Kok arep didol. Ha yes. Ya ora apa-apa kan mbok menawa ketabrak butuh kok ya. Heeh, mau tawakke aku. Ya ora apa-apa lah ora tok kowe kok ora gelem. Ah wis pirang-pirang wis. Ndak malah entek-entekan kok. Heeh. Yo tetembangan sing kepenak. Ayo. Ngaturke apa? Sing wis-wis do tak dheweke kok truk santai wae. Ya. Sing urung-urung diaturake. Iki ya wis ya. Tak pilihane kok ndak gelo penggalihe. Iki ya wis. Oh. Iki ya wis. Oh. Iki ya wis. Iki ya wis ya sebaya. Lho. Konjur seba ora. Wis rampung tembange kok. Ana sing nyuwun loro kuwi ayo diaturake. Kuwi ana Pak Keli Ardani. Pak Keli Ardani mau njaluk Elisa. Heeh. Gembira luka ki nang sing nyuwun. Wah, ndak malah do ucul kewane. Ha iki liyane sapa? Oh iya, ki nang sing nyuwun meneh Sinom Parijata gugur gunung. Gareng kuwi kon nembang Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana ora. Ya sapa sing arep kepareng nyekar? Milih gong. Sindene pira iki? 9. Kokean. Heeh. Semene nggo sinden ki 3 wae. Wo. Ngene iki padha karo kokean mung do antuk-antuke kok do dijak. Iya ya, 3 merantasi. Ha iya. Kon joget ya gelem, kon usung-usung panggung ya gelem. Sinden kok kon usung-usung panggung cara ngendi ora? Aku tak nembang Sinom Parijata sik kok gek tok teruske eneng sing nyuwun kutut panggung barang. Oh iya. Ya Gong, ya. Mbok ganti sing apik sandangane. Kancane do rapi-rapi kok kowe mung katokan kolor. Ditaleni tampar ngono kuwi rak ya saru to. Sumuke kae kudu kewajibane nganggo klambi sing apik. Oke, ganti. Karang Bagong le nyolong iki ming. Kok apik. Ah, ngono ki rak penak to disawang kembar. Kita nek nyambut gawe. Tontonen lho, piyaga semene penabu-penabu kembar kabeh kok. Ora ana iket sing kleru, ora ana. Aku jan mangkel anggere ana sing iket sing kleru ngono kae wis saya seragam sing kleru wis. Iya, kaya do ora nggatekake. Sesuk tak nehi peraturan kok terus arepan. Ya. Aku wis kebacut terlalu lunak. Ya. Sinden-sinden ki ya ngono, wis kon mangkat jam 5 ya maghrib brung do teka. Mangkelake marai nyambut gawe ra iso konsentrasi. Iya. Tepat waktu belajar profesional. Heeh. Ya kadang kala sing ribet iki anake. Anake do anteng-anteng kok bojone kuwi sing ribeti. Ha iya. Wong bojone tinggal ngomahe. Ora mau ngayal ganti. Lho. Bojo kok ganti iki cara ngendi ora. Asli iso anggere muni isih do telat tenan. Wah, do tak aku sing menentukan sinden. Oh iya. Sing tertib sing tak jak. Nek tok jap sing tertib ming siji. Prastiwi tok. Tertib wae gelem apa sindeni Prastiwi tok? Gelem wae. Wis rasah werna-werna golek liya-liya. Penabuh ya ngono ora kena salah ikete. Ya diteno anggere salah tak tugel gulune. Ben rasah do nganggo ndas. Iya, aja wong ngari nabuh kok rekoso toh nyawa. Nek ora dadi ngono iki do alemane. Terus engko prinsipe do ora apa-apa juragane ra nesu santai wae. Iya. Sinden ya ngono kang arep menyang cegat sing lanang sik budela-dela. Engko juragane ra bakal nesu telat sithik ra apa-apa ayo terus nyelake ayo wis. Rai mangkel. Ya coba Sinom Parijata sing nyekar sapa? Ayo sing anu urung anu Mbak sapa? Ayu Mbak Ayu. Ya.
neno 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 eno ya nenan neno ya enggak terus engko dilanjutke tetembangan sing liyane ya slendro wae aja pelok peloke sendeme kok kibot e do re mi fa sol la si do ngono iya mangga sing wadon seniwati kayane mlumpuh janji sabar aja bakal susu sawahe jengkar-jengkar marine lampu-lampu janji sabar aja deket susu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu aku seneng kuwi tembangan kuwi kan mbiyen ket aku ajar mayang iki mesti metu kuwi janji sabar apa piye yo marine jembar-jembar susune lemu-lemu ora tak plathok ndase ora kleru kowe aku apale ngono kuwi. Oh ya wis sakarepmu ora. Nano. Mangga. Ngeksi. Kali ngulon kelakon setyane kelakon marang Gusti elinga marang Gusti sing peparing ya kuwi Gombagong kuwi sing kon eling kuwi ora mrosal terus pakartine siap terus pinapso pinasu tepa ola kulit kekulane aja lali agamane ya
dintekke ya terus heeh. Ya. No. Pengendangke nek laler-laler ya ngono. Laler-laler piye? Wis arep suwun gendandapan mesti mripate maler. Ha iya. Ya ora apa-apa ya, Kang. Ki mau pangmundutan apa, Tru? Sinompari Jata saking Mijo Munggang Sari Petambak Udang Arga Mijil. Oh iya. Si ana siji panuwunan ki mau saka Pak Petambak Udang ki mau apa? Gugur gunung. Iya, engko diaturake kuwi kur kuwi penak. Heeh. Ayo saiki genti Mbak Tiwi kon jumeneng. Ya, mengajeng. Ya. Sinden sing ora tau omongan meneng wae ngerti-ngerti semaput. Heeh. Ora mergo menengan ki anteng ora meneng wae buyer bul buyer. Ning ra wani omong terus semaput. Heeh. Ayo asuryane nganti kaya wayang golek. Heeh. Iya. Ngaturke apa? Kepareng arep nembang apa? Ya iki ana sing nyuwun apa jenenge iki apa kae? Anu kae sing lamat bos. Kadung terus. Ah. Galing aku kok mari kangen. Kadung tresno. Heeh, kadung tresno kok mari kangen dibawani. Nggih. Awas kuwi jarike kena angin. Nggih. Nek mlebet-mlebet iya. Wingi nyegat nang rero tar digawa wong iki. Heeh. Amargane ayo nyegat nyandang Jawa dindeki nganggo mobil digeret tangane. Kok ora gelem bengok kowe iki ya tulung ngono. Ayo wong ora tau omong. Ora tau omong kon muni tulung ya ora kaya wong nek sing tulung-tulung tatin ngono ya tulung to Boris Elisa ngono tulung-tulung ngono omong-omong. Ha iki ming digeret tangane kok tulung. Ha kaya dikon. Heeh. Sok meneh nek nyegat ki ora ning ring road ki bahaya. Ya. Ngagem motor nggih, Pak. Nganggo motor to? Wah, jan. Engko gar dijambret kowe. Kirangan. Wah, ayo tase rasa digawa. Heeh. Yo. Dek nek guyu ming ngono cak kok. Ning kuwi jane kemekelen pisan. Oh. Nek pancen ming ngono kuwi. Heeh. Ya. Rina wangi dadi ati oh sinden sing ngubek dhewe rak ming nganting to apa-apa nggo dolanan iki dolanan rafia gubetke guluke cantelke cagak ngono malah kon gantung ora. Tanpa dahar tanpa nendra kayung yon mah yon marang slirane weh Mas Narpo ya durung kondur isih nunggoni aku mung ora ndek kegiatan kok nang omah ya ngopo heeh mung weruh bojone jelih ha iya tansah kumawanging
jero ati kadung tresna tan liya amung slirane satemah lara asmara Ya, mangga. Ngena, yuk. lamat wis katon tejane yen mbok Ya, seger. Aduh. Anadyan bebasane kalingan kang salabar kang ayas kencatan rasa
Nggih, matur sembah nuwun. Kamsia. Thank you. Waduh. Bagong iki gayane omong cara Inggris barang. Lho aku ki menguasai 5 bahasa. Weh, bahasa apa wae? Bahasa hewan, bahasa tumbuh-tumbuhan, bahasa tumbuh-tumbuhan ora. Ayo ganti anting, ndak ming kubek wae. Ayo, apa-apa dienggo dolanan ayo. Ayo madeg ngarep. Nggih. Semangat ayo. Kowe kok kebayake kok beda dhewe to? Ya bene beda. Nom Loh. dhewe kok. Kok ya bene piye to? Nom dhewe kok. Ora perkara nom dhewe, dhek iki njaluk dit nggo tuku seragam nggo ngapa? Nggo tuku seragam. Aku ora padha. Kleru kok. Kowe kok rumah saku penak banget oleh wangsulan. Kleru ya ganti. Ya iya sesuk tembasne nyuwun dhuwit. Lho. Wis kleru ora apa-apa wis sak karepmu arep nganggo. Nganggo taplak wis sak karepmu wis. Ha iya, aming njaluk dhuwit nggo tuku seragam diklerokke janan kowe ra. Ana panmundhetan apa le? Gerajagan Banyuwangi. Ya, anu asli asal bawane sing asing bagi piyai kene, sing rung tau dunekke, sing kowe iso cara Banyuwangi. Ya. Kae sing ngene kae apa kae? Mrekesati to. Apa? Mrekesati. Mrekesati. Ya, mrekesati iki bawane piye? Apik. Wah, mendayu-ndayu kae. Ya. Apa harus pengendere pira nada pira? Pira, Pak? Lho. Lha tak bedheki yo. Ayo radong wong iki wong Yoja kowe wong Banyuwangi kok. Pira? Saka pira njupuke? Apa njuk tok jukuk kabeh sisan? 6 kok. 6. Pengendange ngeyel kok. Ya. Kok sapa-sapa tok salahke to kowe. Ora dikeroyok wiyaga lho malah. Yo. Mrekesati. Omonge Gimana ngomongnya? Panjang suaranya apik tenan aja iki. Ora ngono kuwi, Gong. Kletuk-kletuk ngono kok kaya sing ana watese Kulon Progo. Kok Kulon Progo ana watese. Sepiro to nadane, Pak De? Ngopar ngantil aku ya weh. Iki kok malah tantang-tantangan iki. Kok tak santet lho kowe. Ngopo? Takon apa? Sik, dirike lari sithik, Pak De. Hah? Dirike lari sithik tapi aja dipotong. Apane? Lirike ilang sithik. Oh. Kirike ilang ngono lho. Lirike ilang uduk kirike sapa? Kirike kowe kirike. Sik. Omong salah ngene ya salah rewel. Urip bareng mati. Bareng. Semayane
Sinden kok sikile kaya gali to. Ora iso anteng ngono lho. Jawa Timur. Jawa Timur kuwi tetep sopan. Kuwi ngapa kuwi ngono kuwi? Piye to Pak Dre aku salah terus kan nek Sing lurus ngono lho. Kok kaya letengoke. Ngene iki. Ya sing iki lho. Ha iya. Kok nek ra dikenek ning jarekku melorot. Hah? Ra iso kecengkal. Ambok aman wong iso cah cileke melorot ra apa-apa. Lah sampean lho kok isen sampean? Sapa? Sampean. Heeh, aku sing isin bangane kowe. Lah kok Wis ngompo ta kowe iki omong wae iki. Apane? Oh, cakepane lali. omongane kariyo Durung. Ngoti nek kleru aku. Heeh, urung rampung kok. Oh, lho. Urung. Urip bareng mati bareng bener. Ah iya, akarang ya do rungdong tembang Banyuwangi kok kanca-kanca penabuh iki. Sampeyan ora ngomongi kok. Hah? Ora ngomongi ya sampeyan. Aku apa dong? Aku ya ora dong kok kon ngomongi apa. Wis. Iya, ya nembang. Kuwi ngopo ki jaloke dibenak-benakke Saya terus? tau nek ra mekekek. Hah? Muni piye kowe? Nek ra apa? Nek ra mekekek Sing arep mekekek sapa? aku. Waduh. Iki lho nek ra ngene iki to jari engko ngene iki lho. Oh, ora apa-apa. Sing penting ora mbegagah-mbegagah. Oh, cah wedok kok mbegagah terus. Ra apa-apa sumuk. Edan, ayo cah kau. Cah Jawi Wetan ki nek omong apane sumuk piye tepas-tepas. Ya engko ngampil kipase ya. Beres. Tak tepasi wae gelem kok aku. Iya. Nek ora ana tepase tak damonane. Ayo. Ayo, mangga. Ulah saya. Gerajakan
bisik bisik semayanan matri janji urip bareng bisik bisik kapok Gerajakan Banyuwangi Raina Biani sing tau sepi lanang wadon hanekane susah ati longgoh nang pasir-pasiran semyur-semyuran keretoan mano-mano seliweran lanang wadon uper-uperan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir Gerajakan bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran ambikendengan gending asli Banyuwangian sir-siran ambikendengan gending asli Banyuwangian ya Sun matur suwun apik ya Gong iki bocah iki pancen sing anu kok apa jenenge duwe apa ya cita-cita iya cita-cita dadi apa cita-citane dodol bensin wis senengane kok cita-cita kok dodol bensin ora iya ayo saiki genti sapa Prastiwi Wahyu Neti Ayu Tatin Cita wis Jiro Lupatmo 6 tu 6 medun kabeh iya ayo gawe wis medun kabeh Gong apa Gong tapuk-tapukan aneh-aneh aku lho anu nembang iya sinden tapuk-tapukan ora aneh-aneh yo cekak-cekak jame ngoyak ayo cepet li medun cepet ayo nek le mlaku kesuwen glundung ayo geser nah wis kene wae wis heeh nang nganti nang mburiku sinden ki nek ngono cok karo joget cok karo ngono kuwi ngerti ambune mak breng ya ora kaya ngaturke apa pamundutan iki Piai Nem iki nyanyi 2 lagu ya sing pertama gugur gunung gugur gunung sing kedua engko liwung wah la iki
Liwunge bareng-bareng wis tra gugur gunung karo liwung sah. Ya. Sah terus iki duit iki iso jadi milik kita bersama. Kok milik kita bersama? Heeh. Ayo. Terus sing kuwi mau ana dum-duman 200 nduk sinden mau. Kowe kok dadak omong apa to, Reng? Iki wis do lali kok dadak dielengke. Sing transferanku 500. Iya. Kok nek lali? Lali apa? Engko tak kekke wis to. 200 wong songo iki dadine pira? 1.800.000. 200 ping 9 dadine 1.200.000 ta? Hah? 2 juta. 2 juta jengkolmu mlocot kuwi. Sinden bathi terus kuwi arep. Heeh. 200 ping 9 iki berarti 1.600.000. Wah, kurang. Ki nek nggo kalkulator ndak ora kecekel. Oh iya. Sesuk wae ya? Ya. Sesuk nang ngebis. Oh iya. Malah ketok. Ning ki sing ora do melu Haji Loko. Heeh. Diparingi saiki. Tak maningane sapa sing sesuk ora tindak sapa? Karo Neti. Mangkat to kowe? Ngopo arep nang ngebis kok mangkat? Lah kan mangkat. Tak kei dhuwit maksude nang ngebis. Heeh. Rasa. Mboten nggih palane kok. Aja kaya ngono, ora sok neson ngono kuwi ta. Engko suduk salira. Nyocitar. Sok jiro Pak. Oh ki cah apa calimo ki genah melu iki. Anting ora melu ta? Oh melu, nya TV. Kayak TV aku keplak modal. Yo Elisa melu ndek ya Esa. Jiro lu Patmo 6. Tuh wis rasa nggawa sinden akeh gedabiah kok kanca. Borosi ya. Yo, mangga gugur gunung sik. Mangga, yuk. Langsung Malik pelok bem ya iki mau bar nganjurkan kerukunan dan kegotong royongan. Merga gending gugur gunung ki menganjurkan supaya urip sehat. Ayo. Kanthi gotong royong lan kerukunan. Isih masih dengan bidu wanita dari 6 penjuru dunia. Iya.
Kita perkenalkan. Waduh, iki Bagong. Oke. Dari sebelah kono iki lor, sebelah utara. Dari Soneta Group. Wah. Soneta iki nggone Roma ben pokoke dikenalke. Bidu Anita Prastiwi dengan usia 50 ke atas. Tapi masih cantik jelita. Yang kedua dari Orkes Melayu. Lambada. Waduh. Wahyu Krisnawati. Oh, atau dengan nama beken Wahyu Irama. Wah. Wahyu Irama. Ke sebelah selatan kita tampilkan Orkes Melayu Bongsu. Wah. Saka ngendi? Saka Prancis. Oh. Dengan bintang penyanyi adalah Neti Nada Sosial. Wah. Neti Nada Sosial iki piye maksudnya? Suaranya untuk kegiatan sosial maksudnya. Disosialke. Sebelah selatannya Mbak Ayu Nada dari Orkes Melayu Ken Aro. Sebelah selatannya Mbak Tatin Lestari Andayani dari Orkes Melayu Ken Madang. Sebelah selatannya Mbak Cita Citata dari Orkes Melayu Ken Adus. Wis pokoke kabeh Orkes Melayu. Kita akan melakukan sebuah lagu yaitu tuh. Wah. Iki tok men sound system nganggo eko. Lagu yang tidak asing sing yaitu tuh Liwung wong. Nah. Para hadirin rin silakan menikmati sambil minum air jeruk jer kok ora dibomburi anu kewalik kok gelase. Oh mangga dadi liwung atiku tak gendune kanca tani. Weh, piye to lagune? Oh, ora iso rasa nembang. Mangkel aku sesuk mumet dasku kok. Nek ora iso nembang iki, iso nembang. Sesuk turu ning ngebis ya. Heeh. Aku arep kelonan ro bagi yo. Wah iya. Arep gawa kasur aku. Heeh. Kelonan ro kembar aku. Wis. Ha iki sugih sithike suarane atos banget ya. Sapa bodyguardku ki padha karo aku wacake. Dedet sithik ngono suarane atos ora jamak-jamak. Ya mangga dados. Dadi liwung atiku. Joget. Jogetin. Kalah karo sing gerong ki lho. Nganti lambene maju 3 meter. Lho, ora suwo. Ayo ngandalke wong Jawa Timur ki cetha gleleng pokoke, heeh. Engko cendol dawet lho, cendol dawet ya, Ting. Jenengane salah kok cendol dawet. Hah? Oh, sangko tak tutke lambemu. Nggih. Cendol dawet ngono ya. Oke. Nah. Yo.
Girong ki ora ngawur. Muni apa ki mau? Kempol cawet. Cendol dawet. Ya kuwi manggone nang kono kuwi. Tantil ora. Nanonen. Ayo, ambil suara, yuk. Dadi liwang atiku nalikane sedih wong bagus jati lagu keke ati rinten siang Sesuk Tusia Egol karo Karno rasa dijak meneh. Oh. Lah Gero ki sapa? Iki wong loro iki wis ngebaki nggon nganti adep-adepan cangkem. Ayo. Edan tenan. Ayo saking semangate kok. Yo monggo. Dinteke. Sabda pandita Pak Bambang tunggu gendang. Meriah tenan wisan. Wis kok bali dhewe-dhewe. Ayo. Alon-alon. Glundung pecah. Heeh. Heeh. Kok dadi yo wis tra yo. Kae Ndara Abimanyu kok ditutke derekke Ndara Gatotkaca tindak menyang endi sebani bapak. Yo reng yo. Janeng yaning talaga kati langit om Mambang Panepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Mas Raden Ngongkon jatan jiwa Gones wicarane wong prawira Samarika den prayitna semuriris samuriris eka balik blegegek sadulita ndara enten apa Gus janur gunung kadingaren sampeyan rawuh dan sabene mung ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang raka ing Pringgondani Semar sayektining nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya mbedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbi pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar keprabone Ngastina Kang Raka ya pancen mengkono Siwa ning ya ora mokal dasare Kang Raka menika putra Pambayun putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pembayun mula pun boten nama mokal nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten ya mung nek saged-saged aja nganti gawe geger tegesipun ampun bebudhek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina disuwun kanthi ingkang sak sae-sae kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama tembunge alus sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk kula sing ora cocok merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka den prayatna samuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kocap kacarita nalika semanten Jan Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukan ing Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken Ngraka Nalendra Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca miwah sanggyur Patpunakawan dadak sakoleng mangki kapis tinggal kapirengku merosak wreksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal pelajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiandeng kaget Nalendra ing Pringgondani wau
Lenglenging triya mangu mangungkung. Siwa Semar ana gajah ingkang nyaut karo adiku Abimanyu seminggu lak tututane tak pecahi sirahe mangriyen nek ora ngerti mang takon sak kelibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur nika gajah ora baen-baen nitik ulese ingkang ngembang duren nika Kyayanti Sura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian Dara. Ayo Reng Glis. Ayo Reng. Om
Meranus mupang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dungane engkung lir wuwu sing pine panca om papataking ayam ana Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten menapa dene ketikalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah wancinipun anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemangin ndangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki. Badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling
Sri Bala Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka. Yai pinantu ing Suka Basuki. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Kresna ndak tampa. Baladewa aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta. Yai. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negaring Astina sampun bedah. Kyai Prabu Duryudana kepelajar ing Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Penemban Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negaring Astina mboten wonten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yai. Werkudara sabar. Baladewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pancawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumuring jagung. Nganti dadi dukane Kyai Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik Prasata Kurawa. Nenggala agamanipun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caidan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yai. Ganjing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung. Yai Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Praboning Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang.
Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yai. Pun Kakang mireng yen to siadiran Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Pancen ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki mung Gajah Ki Ayanti Sura. Lah terus piye Dimas? Gajah Ki Ayanti Sura, Kakang Pancawala matur ngersane Gajah Ki Ayanti Sura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Ki Ayanti Sura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satria ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satria ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing gumarupa ana angin gedhe lampahing Ki Ayanti Sura ingkang nggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadrokasan sangyaning para putra. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha, yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabuning Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Saiki gandhe wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kowe. Kano Irawan dadi tumenggung nggih ngestaken dawuh Kakang Mas
senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Ya Dimas aku manut. Ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah. Mbaya tumenggung apa lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ngono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek ratu idu ning cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing sok barengi ratu nek metu nang Semar nesu Semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati orang malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Yo Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setija Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sak Kurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setija, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene papane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi.
modar kowe. Arae ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan gudhek. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng Sasrawirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun, nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndaran tasine wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget Kong. Getak Ndara Werkudara. Dole lho. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi?
Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa badhe nyuwun negari Ngastina? Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke Bapak? Ora. Bareke dhewe. Ya. Bareke dhewe kok aja titip-titipke bapane iki anggepe bapane kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkulmu mlaca. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samubarang ku ya kowe. Lha pun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik to? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane Si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosik to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Yen nganti mengko Durna cidra ngubaya tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama ya bali. Ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi, Gong. Nun.
golekke Siwa Mandura. Ah sudi lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngetak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae. Maleso ning kuwi goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki kokoprak anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kaya. Engko bales kowe ketara ketap-ketip. Ah, mripate sapa wae ketap-ketip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu. Kok dijak guyon. Rumangsane aku ki Nalendra nggih, dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, ge wis yo. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat waisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki barani yo. Kae lara rampung selak padang malain. Mbah, apa ngger? Awar balekke pusaka. Oh iya tak trima. Nyo. Oh iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Etra. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Etra ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak trima ya Antasena, tak trima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena.
Oh, sinuwun ngestina sajake ora trima, Gong. Kalau mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa, dendam karo Ndara Antasena Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara, ya. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Arsa madangi jagat mungo-mungo sapucaking wukir gunung-gunung pun paripurna ya Purwa Madya Wusana pun wilujeng samudayanipun mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa saklami-laminya ya Semar nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput kedunungan salah kedunungan lali ya Semar Surasudra janing kang ratsuh berasut kaping 10 Darmastuti Rahang Sami Makarya Rahayung Samya Pinanggi Ndara